Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqdah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wahid, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik, inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita saged sareng-sareng sami ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Wis saking menika kados biasanipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa langkung rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumma Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang kepengker sampun kita bicara mengenai masalah seluk-beluk doa ingkang berkaitan karo posisi kula panjenengan sedaya sebagai hambanipun Allah. Donga menika perintah ingkang kedah dipun lampahi, ijabah dikabulakenipun donga menika janjinipun Allah ingkang mesti kelaksanan. Ranten menika
Wong sing penggaweane donga nggih penggaweane niku sing penting. Soal ijabahe niku dudu penggaweane menungso. Ijabah ngabulaken donga niku bagiane Allah. Keranten bagiane Allah niku urusane Allah, mulai saking penentuan akan diberikan dalam bentuk apa ijabah itu dan akan diberikan kapan ijabah itu seluruhnya wewenang Allah Subhanahu wa taala. Nek saged mirah ngeten napa tugase kawula lan napa tugase bendoro iku kula jenengan mboten sering tabrakan. Cara tatanan ngoten antarane karyawan kalih manajer nggih dewi-dewi tugase. Karyawan isane mengajukan proposal. Sing penting proposalnya digawe sak apik-apike, sak lengkap-lengkape. Soal ACC niku tergantung manajer. Kapan ACC-nya dan nanti proposal itu akan dirubah dalam bentuk apa pemberiannya niku tergantung sing ACC. Senajan sing ngajakno proposal njaluke duit. Tapi lek hitung-hitungane sing ACC timbang dikai duit malah kangelan tuku renorno wis dikirim barang wae sak tukange kan malah penak. Ya niku mesti sing luwih dhuwur, luwih jembar ngelmune, luwih ngerti pengalaman niku lek mikir napa-napa luwih tepak, luwih cepet, luwih pas. Termasuk upamane niki terjadi janji. Sing janji itu sampai pun ditentukan hari, ditentukan waktu. Dis pas teko wektune, tibake janji niku mboten muncul. Itu jangan sekali-kali kula panjenengan sebagai hamba mencurigai Allah. Jadi janjine 40 dina, lha itu wis 40 dina apa gak kasil. Niku jangan sekali-kali hal yang seperti itu membuat kita ragu terhadap janji Allah itu. Karena apa? Janji Allah pasti terpenuhi. Mengapa nggak terpenuhi? Karena mungkin janji Allah itu ada beberapa syarat yang harus kita lakukan, tapi kita tidak tahu syarat itu sudah kita langgar sendiri. Sehingga janji Allah pun tidak dipenuhi. Jadi walaupun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dawuhaken la yusakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il mau'ud wa in ta'ayyana zamanuhu li alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ihmadan li nuri sariratika. La yusakkikanna aja meragukan temen ka ing sira, ndadekno ragu-ragu ka ing sira, ragu-ragu fil wa'di tentang janjine Allah. Apa sing ndadekno ragu? Ada wuqu'il mau'ud, ora anane terjadine perkara sing dijanjekno. Itu perkara sing dijanjekno iki ora terjadi, aja pisan-pisan ngono ku ndadekne ragu. Wa in ta'ayyana zamanuhu, wa in ta'ayyana senajan wis tertamtu apa zamanuhu mangsane janji. Senajan janjine wis ditentokne. Mulane enten hadis niku janjine Allah dawuh ngeten. Man sholat jama'atan, sapa wonge salat jamaah wa takabbara ma'al imami lan bertakbiratul ikram bersama imam arba'ina yauman 40 hari, maka janjinya Allah dia tidak akan diberi kefakiran oleh Allah dan rezekinya akan terus menerus seperti hujan yang deras. Di samping itu dijamin oleh Allah dia masuk surga. Mayar baru jamaah 40 hari gak tahu keri menangi takbiratul ihram imam terus, maka janjinya Allah dia akan tidak terkena kefakiran, bahkan rezekinya akan mengalir seperti hujan deras terus menerus, dan nanti kalau dia sudah meninggal dijamin oleh Allah masuk surga.
dilakoni tenan. Dilakoni tenan 40 dina. Wis oleh 40 dina malah numpuk utange. Ini jangan lalu terus malah habise ngapusi. Jangan lalu ragu-ragu apa ya tenang gitu. Apa ya tenang. Nyatane ngoten. Wujude wong aku wis nglakoni 40 dina. Ternyata ya ora metu hasilnya. Ya, kita harus tahu bahwa janji yang diberikan Allah kepada kita itu akan kita terima menurut wadah kita. Wadahnya akal kula sampean kan terbatas. Karena ngepasi butuh duit. Sing dimaksud ora fakir, sing dimaksud rezekine mili kaya udan, itu kita ukur menurut milihnya duit. Nah itu persoalannya lah. Kadang-kadang pengetahuan Allah kan lebih luas daripada hanya sekedar duit. Mungkin rezekinya gak rupa duit, mungkin rezekinya rupa konco. Karena jamaah yang masjid kan koncone dadi akeh. Lah sing jeneng konco itu kan luwih larang timbang duit. Ya sama dia konco siji dituku pinten nak. Konco siji niku cara tuku konco ngoten pinten. Wonten tiyang umpamane nuwun sewu wonten petugas ing Jakarta, nginep teng Surabaya. Napa teng Blitar mriki, nginep sewengi. Ngoten niku golek kanca mawon pemene kanca sing iso guyu-guyu kena jak turu teng hotel sewengi tok lho golek kanca. Niku iso 500.000 barang itu. Dereng mengke sangune lek dhek mulai. Perkara kanca ngoten tok mawon. Larang regane. Lha kok mau wong salat teng masjid 40 dina niku mengke teko kanca pinten. Lha niku cara diitung pinten juta kok, nek umpamane jutaan. Dalam masa 40 hari ketemu konco 1000, kan wis 1 juta ping 1000 ya. Ya 1 miliar to nggih. Mosok duwe konco 1 miliar, regane 1 miliar ijik diarani melarat. Nah, kadang-kadang data yang itu tidak kita masukkan ke akal kita karena keterbatasan akal yang dibatasi oleh hitungan nafsu sing maknane rezeki iki duit. Nah, padahal Allah bisa membentuk yang namanya rezeki itu tidak hanya bentuk duit. Nah, itu persoalannya. Maka kalau kita terjadi janji Allah itu tidak tepat waktunya, jangan sekali-kali menduga yang tidak kepada Allah, tapi kembalikan kepada diri sendiri. Satu, kemungkinan Allah memberi dalam bentuk lain. Yang kedua, mungkin Allah berjanji itu ada syarat-syarat yang kita tidak tahu, sehingga ketika syarat itu bleset, kita nggak tahu bahwa itu bleset, ya nggak terjadi. Nggak terjadi. Kalau sampai kita ragu-ragu gimana? Sampai kalau panjenengan nekat nyuri dari Gusti Allah, ya resikonya kalih. Sampai kalau panjenengan ragu-ragu, resikonya kalih. Mula dikit dijawab kita, jangan sekali-kali kita meragukan janji Allah, walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya. Karena apa? Li'alla yakuna, supaya ora ana apa dalika mengkono-mengkono meragukan janji ini Allah iku qadhan dadekaken cacat fi basiratika ing dalem mata hati sira. Mergo mata hati itu kan kesadaran hadirnya beberapa hal yang baru, data Allah yang baru. Itu yang bisa melihat mata hati. Nah, ketika mata hati tertutup, ada data baru nggak tahu. Termasuk data baru tentang munculnya konco kan gak ketok. Boleh nih? Nah, nalika ketutup gak ketok, lek gak ketok. Masih di konco akeh rumangsane melarat. Padahal konco niku nun sewu, pamane tekad-tekatan sampean ragu-ragu soal rezeki. Duwe konco 1000. Niku sampean dolan sedina sitok-sitok niku 3 tahun gantek. Ya. Sampeyan duwe kanca 1000. Sampeyan silaturahmi siji, sedina siji, mosok kira-kira dinepi sedina Rasulullah. Dinepi sedina teng mriku paling gak mengki kan rokok mangan mesti kan sing duwe omah sing ngebosi gitu. Ya meskipun ya napa mesti terjamin teng mriku. Terus sampeyan nurut sampai
3 tahun. Niku akhir balik ning kanca sing pertama neh. Mosok 3 tahun pisan jamin wong siji ngresuwa, kan ya mboten mungkin. Mosok kurang sugih mboten. Mulane jenengan mikir peparinge Allah ampun dibatasi. Jenengan ampun terjebak soal bentuk formal. Karena bentuk formal duit itu yang akan kodahan ibasiratika, akan membuat mata batin panjenengan cacat. Artinya enggak sempurna. Mestine iso ndelok sesuatu itu luas, karena cacat jadi enggak bisa luas. Nek ngoten tok mboten sepira. Mboten sepira. Lek sampai kualat, sampai mencurigai Allah, lalu sampai tidak percaya dengan janji Allah, bahkan menuduh Allah tidak punya kasih sayang, menuduh Allah tidak mampu merubah nasib sampean. Kadang-kadang kan sampai napa istilah divonis pisanis. Gusti Allah iki ora kudu nguwahi nasibku. Kecil cilik sampai samene tuwae pandha dadi tukang becak umpamane ngoten. Niku gak krasa. Meneng-meneng dia itu menvonis Allah bahwa Allah tidak mampu merubah nasib. Nah, kalau sudah sampai ke tingkat itu, namanya nuris sarirah, cahaya hati, yang bahasa lain itu iman, itu sudah padam. Resiko yang kedua. Kalau sampai ragu-ragu, lalu muncul tuduhan-tuduhan yang tidak enak terhadap Allah, maka akan terjadi resiko yang kedua, wa ikhmadan, dan memadamkan linuri sarirotika maring cahaya sarirah. Sarirah niku jiwa keimanan kula panjenengan. Jadi bahayane kathah niku mulane sok-sok donga niku satu sisi nggih. Memang perintah kalau dilakukan kita dianggap hamba yang baik, tapi kalau kita ngoyo untuk ngurusi ijabahnya, apalagi sampai tentang waktu niku wau, sampai bangsa waktu ini gak tepat, lalu menganggap Gusti Allah belinjani janji, itu jenenge posisi kehambaan panjenengan terancam. Sing luwih bahaya malih, keimanan kula panjenengan akan padam karena meragukan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Itu kemungkinan pertama niku wau. Kemungkinan pertama, Allah maringi luwih luas, tapi karena mata batin kula panjenengan niku ciut dan cacat, maka keluasan pemberian Allah itu enggak kelihatan. Kalau wong nginceng pas sebolongane ning sak menten. Pas sing nginceng cecek banget, ketok irung ketok. Iya nggih. Coba lek purun meluaskan pandangan kula gak irung tok. Ya nek mripate ya nek lambe pas ketok irung tok ono Mas Ayu ya gak sido ayu bolongan loro kaya tawon ngoten. Lagi gitu. Mana ini? Memandang itu yang luas sehingga komplit. Nah, keluasan pandangan itu mesti kados sing sampun-sampun kula aturke, keluasan pandangan itu pasti akan dibatasi oleh pengalaman, informasi, data yang diterima dening akal kula panjenengan. Sementara datanipun Allah tentang pemberian, tentang kemaslahatan, tentang masa depan panjenengan, sedaya ini kalau Allah pun dirancang dan itu lebih luas. Lebih luas. Wah, nek ajeng tinggal hitung-hitungan matematika. 2 ditambah 2 ditambah titik-titik sama dengan titik-titik. Jangan sekali-kali titik-titik sama dengan titik-titik sama niseni. Lek sama niseni akan besete. 2 ditambah 2 ditambah titik-titik sama dengan mbuh gak roh aku ngoten mawon. Sama tekad, nah wis paling diisi 20 ora wis padha ae ngoten. Lah kok iya lek isine 20 titik-titik. 2 ditambah 2 4. Lah titik-titike piro isine? Mboten ngerti to, nggih? Mboten ngerti. Mungkin sampeyan saged mawon. Ngitung umpamane bensin ditambah mobil, ngoten. Ditambah sopir, ditambah kemungkinan-kemungkinan sing aku ngerti. Sajengan 2 jam nyampe Blitar. Dan apa itu titik-titik sih kita mboten ngerti. Titik-titik apa lah tenggalan kok ada kemungkinan piro. Lah iya tambahe pas tambah enek tergantung berlimo, enek kecelakaan dalam macet, enten macam-macam. Ya kan gak sido 2 jam. Jadi ini iso 5 jam, iso 6 jam. Karena ketika kita berangkat disunatnya dening Rasulullah, kita pergi dari rumah.
Niku kudu muni ngeten. Tawakkaltu 'ala Allah. Lha itu lagi ninggal omah niku siji, tawakkaltu 'ala Allah. Soalnya kemungkinan di luar rumah dan kemungkinan di rumah yang kita tinggalkan nol. Itu titik semua. Dan bisa ngisi hanya Allah Subhanahu wa taala secara pasti. Yang penting secara pasti awak dhewe iso jawab loro tambah loro sementara ki papat. Maknane apa? Wis ana kunci, wis ana gembok, wis ana tangga sing dititipi, wis ana bojo sing ditinggal dipasrahi, iku jenenge 2 tambah 2 sementara ki papat lah. Tapi kemungkinan sak dhuwure papat kita enggak tahu. Ya, yang enggak tahu itu kita pasrahkan. Gusti, iki sing penting anak, bojo, omah pun kula pasrahne, pun kula kunci sak mampu-mampu kula berdasarkan ilmu 2 tambah 2 wau, tapi sing titik-titik di luar 2 tambah 2 panjenengan sing ngurusi, kula mboten melu-melu. Ya, penak ta mboten. Mboten ngoten nggih sampean nggih. Repot. Sami kali donga, sing penting pun donga. Berdasarkan data jenengan ngijabahi, kula yakin jenengan ngijabahi. Nyata-nyata sekarang saya ini oleh apa panjenengan paringi saged donga. Donga kula sing jenengan paringi. Janji panjenengan ijabah sing pun panjenengan janji akan datang kula sing kula ngertosi, niku kula yakin itu pasti ada 4. Ibarate ngoten. Tapi lek jenengan ajeng nambahi kula boten ngerti. Nah, lek saged ngoten, mungkin boten padam. Hidup ini lalu kita bisa benar-benar optimis. Walaupun mungkin cara wong liya ngarane wis jelepet, jegur peceret. Wis dincep-cepet diusep-usep wis gak ana nilene uripe. Tapi nuwun sewu. Banyak sekali konglomerat niku sing asale menjadi pengecer rokok. Yo, nggih, SD ora tamat. Menjadi dodol rokok ning pinggir dalan. Kios niku sesuk dadi konglomerat. Gitu. Sampai saiki diburu-buru wangele ra karuan. Nek KKN macam-macam. Niku kawitane ku barang sing cilik. Padahal nalika semono kabeh ngenyek apa atas bakal rokok. Lah moko kemungkinan di luar bakal rokok ini bisa lah buka deh. Gelis mawon to, nggih. Gelis mawon. Ngoten. Kula nalika kula panjenengan donga sampai donga niku senengan berdasarkan janji Allah. Apalagi janji-janji sing napa? Pun ditentokne wektune kaya ngene. Wow. Man zahata arba'ina yauman. Sapa wonge sing gelem zuhud 40 dina. Nabaa moko bakal nyumber min qalbihi saking atine man apa ya nabiul hikmati pira-pira sumber hikmah. Enten sing maknane hikmah niku ngelmu laduni. Sapa wonge sing gelem zuhud 40 dina aja gak sekolah pinter. Boten iku ngeten sing nekat. Aku tak zuhud 40 dina gak ngereken dunya. Gak ngereken dunia, pokoknya topo 40 dina dinteni, bangsa oleh 41 dina ndi lagi nilai teko-teko. Nah, itu jangan sekali-kali mencurigai Allah. Karena apa? Mungkin yang namanya hikmah itu tidak harus dalam bentuk ilmu. Mungkin hikmah itu akan dibentuk oleh Allah dalam bentuk-bentuk yang lain. Kemungkinan bentuk itu berjuta kemungkinan Allah bisa menciptakan. Sekarang tadi mungkin baik ben bodoh gak apa-apa. Soalnya baik kadung pinter malah dicurigai uang. Oh, perewangan lho, itu malah ruwet. Oh, asale itu dadak pinter dianggap dukun santet terus dipiwangake malah ruwet aja. Kowe ada wong liya mati dira sing nyantet ya mergo dhek bar 40 dina. Iya nggih. Nek pancet bodoh amat. Nah, hikmah harus diparing sapa? Mungkin hikmah akan diberikan anaknya nanti. Lho, ngoten. Anak putune sing arep marisi ketan iku. Delalah mungkin putune didadekno wong sukses uripe. Lho. Aduh saya niki jarang sing cerita. Kula yen nate diceritani salah setunggalipun tambah beras. Meskipun cita-citanipun Gus Dur dados presiden, niku sing bercita-cita Gus Dur. Sing bercita-cita abai Gus Dur. Ya Haji Wahid Hasyim. Nalika semanten dados Menteri Agama dipun ijazahi nek boten salah Pak Yai Abbas Buntet Ciron. Niku dipun ijazahi wiridan kalih salat hajat napa-napa pokoke poso, enten posone. Poso 3 tahun, Gus. Nek sampean wani poso 3 tahun wiridane iki
Lek sampean sukses kuat sampean dadi presiden. Tapi lek sampean gak kuat urung tutup mati. Ngoten niku yen ijazahe ngoten niku. Dan telalah Gus Wahid Hasyim kecelakaan teng Bandung nih kok dereng ngantos tutup. Ternyata hikmahnya Gus Medi apa berarti Gus Wahid lah tirakat cuma-cuma. Oleh ndonga gak dikabuli Gusti Allah lah dadi presiden. Mboten. Nyatane sing ngabulne dadi presiden ya Allah ya Pak terhadap Gus Dur. Padahal secara hitung-hitungan politik wis gak mungkin. Secara fisik ora. Gitu nggih. Secara kepartean wong PKB yo kalah. Nggih. Kalah kon di dalam arep jadi presiden. Betul mungkin. Tapi Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Ya Allah, malikal mulki, pemilik kekuasaan. Tu'til mulka man tasya. Engkau akan memberikan mulka kekuasaan man tasya kepada siapapun yang kau kehendaki lah. Ya soal yang kau kehendaki ini terus sing arep nyetir sapa? Apa kena Gusti Allah di demo? Lho? Betul kene. Jenengan protes Gusti Allah, Gusti, ampun dadoske udan. Ya panggah udan. Niku kersane Allah. Mboten kok terus lha niku nyatane enten pawang ujan. Niku sakjane pawang ujan niku namung wayang mawon. Sakjane kok sing marai udane gak sida terus pawange niku mboten. Riyen kan pendijekne sawabikul himam wa tukhriqu aswaral aqdar. Himmah kehendak seseorang yang cepat terlaksana itu tidak bisa menembus batas-batas takdir. Termasuk himmah cita-cita kehendaknya si pawang hujan untuk mengundur hujan atau memindahkan hujan itu sebenarnya hanya wayangnya Allah sing ngelih panggah Allah. Cuma wayangnya sing diubahno liwat pawang niku mawon. Lah ngoten tok mawon gak jane. Nah niku pemahaman-pemahaman ingkang atus maten menika termasuk kula panjenengan yakin dhateng peparingan Allah menika lek dilampahi saestu, diangen-angen saestu justru akan berakibat sebaliknya. Lek ragu-ragu akan berakibat menyacatkan mata hati dan bahkan memadamkan cahaya iman. Tapi lek diyakini terus dengan berusaha untuk membuka mata hati dengan keluasan kesadaran total tentang kehambaan, maka kita akan mendapatkan kebalikan dari itu. Mata hati kita akan semakin sehat, akan semakin cerdas mencerna keadaan. Nurani keimanan kita akan semakin menyala, akan semakin terang, menyinari batin kita juga. Nek ngoten mungkin terus stabil urip niki mboten goncang-goncang. Salahipun nalika kula panjenengan pun diparingi mata batin sing sehat, dipun paringi cahaya iman yang semakin terang. Biasane niki biasane kita akan diuji. Kita akan diuji. Ketika kita diberi pelajaran merasa sudah paham, diberi materi pelajaran semakin paham, maka kita akan diuji oleh Allah. Yang ujian itu sebenarnya bukan untuk ngel-ngel murid. Ujian itu dalam rangka untuk menaikkan kelas, membuka pelajaran baru. Yang kadang-kadang secara fisik, secara aktivitas lahir, mungkin aktivitasnya menurun. Betul. Karena bentuk-bentuk pemberitahuan Allah, bentuk-bentuk pengertian baru yang diberikan Allah, itu sering-sering kalau panjenengan menurun aktivitasnya. Ya, itu tak terusipun jauh. Dari Ibnu Athaillah dawahaken hingga fatahalaka wijhatan minat ta'aruf fala tubali ma'aha in qalla amalik. Ida fataha tatkala wis buka sapa Allah laka maring sira. Buka wijhatan ing satu sisi, satu bentuk. Satu sisi, satu bentuk minat ta'aruf saking perkenalan Allah kepada kamu.
Salah tubali mongko aja ngreken sira. Aja merduli sira maha sertane wibratun minat ta'aruf mau. Aja ngreken inqala lamun setitik apa amaluka amal sira. Jadi Allah pun kersa maringi pengenalan datang panjenengan. Niki jenengan mboten usah banding-bandingno ngitung antarane pengenalan Allah kalih amal panjenengan. Mungkin non jauh, anak uang sing ngamalno dawuh Rasulullah akeh seminggu. Duwe akeh seminggu. Mungkin dikandani salat tahajud. Ngelakoni tenan salat tahajud akeh seminggu. Meroleh Allah diberi pengenalan banyak pengalaman yang luas. Pengalaman kegaiban, pengalaman keadaan yang biasane lek nemu wong sing ora cocok karo ndeke gampang ngamuk. Kok malah iki moro-moro ning hati iki kepengin luwih ora kena dimpet. Niku iki sakit lho. Ketika Allah mengenalkan sifat loman kepada seseorang, maka seseorang itu akan dipaksa oleh Allah untuk seneng wae. Ini sangat bukan dia maksudnya betul usah tanda tanyanya kembali. Aku riaba tirakat tahajud tapi seminggu kok moro-moro ada perubahan kayak ngene. Ini betul usah dihitung soalnya bandingan antara amal panjenengan kalau peparing Allah ini betul bandingannya. Artinya Allah memberi itu sebenarnya tidak dihubung-hubungkan dengan amal panjenengan. Allah paringi ya panjenengan pengen paring naik. Soal amal panjenengan itu namung wayang. Itu persoalannya. Mula niku lek pasing pena nggih, pasing pena. Pasing boten pena nggih ngoten. Mungkin sak derenge jenengan apa? Sak derenge bareng mana baru ngaji niki terus paham mulai ibadah tertib. Betul jamaah 40 dina niku wau moro dilakoni tenan ya. Aktif jamaah 40 hari bahkan bisa berlanjut sampai mungkin 100 hari. Seri-seri karo Allah diparingi lara. Dhisik lara. Blas dari jamaah. Salat mawon wabot banget. Niki jenenge lak mundak setitik ngamale to. Mundak setitik amale. Tapi di tengah-tengah zaman sakit itu tadi ternyata banyak hikmah pengenalan dari Allah yang luar biasa. Maka sama nompo peparing pengenalan sangka Allah rupa lara. Sing hawane lara niku krana pun berngaji hikam. Hawane lara terus dadi iso guyu-guyu. Niku sampean ora usah nyusahno, ora usah ngreken. Sudah jamaah sampean gon. Semakin sedikit. Gak usah direken. Soalnya ngamal kuwi peparingi Allah, betul lho ya. Terus saiki diparingi lara, jur tengah-tengah lara iso ngrasakno hikmah lara. Itu peparingan luar biasa yang mungkin harganya lebih mahal daripada salat panjenengan. Kenapa? Mungkin nek sing salat niku karepe jenengan. Salat itu ada campuran-campuran keniatan yang tidak benar. Tapi lek lara, grek niku tekane lara napa karep sampean. Betul ya? Lah mongko ganjarane wong lara niku luwih gedhe katimbang ganjarane salat. Nek sing lara niku sabar gelem nampa. Termasuk malih pengenalannya Allah malih sapa? Baru ngaji mulai tertib, mulai ibadah lancar. Mulalah difitnah wong. Difitnah. Tapi jenengan beda rasane aku difitnah sing iki karo difitnah sing biyen kok penak iki. Untuk difitnah malah terus oleh. Itu kalau hubungan sing biasane ndek urung difitnah sing sedekah iki lancar. Kalau difitnah malah sing bisa sedekah ora patek enek. Malah dungedo kabeh. Nah, kalau sampean paham pembukaan ini, sama dibuka pintu fitnah. Di balik fitnah ada hikmah.
sampean paham lebih besar nilai hikmah itu daripada nopo. Mungkin sampean gak bisa difitnah. Bukan apa nalika wong ora difitnah niku gembulu sok-sok. Tapi lek difitnah ngoten gak terus. Jadi diri ya. Nah, ketika diri kita punya rasa perasaan ayem tentrem karena ditanggung oleh Allah Akbar, Allah yang Maha Besar. Yang itu tak mungkin bisa dirasakan ketika kita masih besar dulu. Mulai delok niki. Delok niki ya. Terus kula panjenengan boten oleh suudzon teng tiyang terus menfonis wong sing pas jatuh di dunia ini. Di mata orang banyak jatuh. Belum tentu itu di mata Allah jatuh. Ya, dan hati-hati. Mungkin wong sak dunya ngarani itu wong elek ora kena dengan boleh. Itu ukuran-ukuran dunia. Tapi sangat mungkin bikin teng swarga bareng-bareng sampean ora kecelek. Karena apa? Mungkin ketika dia dalam kesendirian itu, dia justru tidak butuh ditemani siapapun. Dia hanya butuh ditemani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga rasa dekat kepada Allah lebih cepat orang ini timbang sampean sing ibadah mungkin 1 tahun. Misalnya sok-sok enten tiyang ini nalika penak sukses secara duniawi penak niku atine gelisah ning bangsa diparingi bangkrut nek Gusti Allah malah saayem. Niku kathah yang Tonggo kula tambah beras, yang pun beda. Riyen niku kagungan pabrik rokok. Merke rokok kitab ilmu alam. Lalu kok pabrik rokok jalan, niku garwane 3. Omahe teng pundi-pundi enten. Wonten niku sawahe ombo tanduri tebu, tanduri paling sukses. Bangsa mulai ngunduri tua, oleh Allah Ta'ala sebenarnya diparingi bangkrut. Pokok kitabe bangkrut, sebenarnya sawahe yo disewa-sewakno ngoten mawon wong ora kuat garap. Disewa-sewakno sing diparokno, akhirnya dia bae niku sampai enggak ada aktivitas apa. Ya untungnya teng niku aktivitasnya dia bae terus nyetak botol. Jadi juragan nyetak botol, anggere ngobong botol mateng wis ditawak-tawak nang masjid-masjid langgar sing butuh. Itu ternyata secara fisik ya bae dadi wong ino. Secara fisik pabrik bangkrut. Secara fisik ya kaya wong lontang-lantung ngurusi botol tok. Tapi coba ngaku aku ngene iki dikon balik neh sugih koyo biyen wegrah. Enak ini iki nek ngurus botol ngene tok ae iso nyumbang masjid kono langgar kono nyatane bojoku 3 ya panggah urip malah ajeng sedo pirang kalih taun niku sik sempat kesah haji bareng garwane kalih iki sing tunggal pun sedo iki yang ayem tentrem. Nah, mulai niku mboten usah ngukur ngoten lho nggih. Mboten usah ngukur pemberian Allah dengan amal. Karena antara pemberian dengan amal itu enggak sebanding. Kalau amal itu dari sampean, pemberian itu dari Allah. Kok sama ngitung ini lho. Napa? Bandingannya napa? Nol jauh lah. Terus bapak kula jenengan ini contohnya Pak Dipo, Jawa Dipo. Ngajone proposal ya bodoh kertas pirang lembar kan. Terus mari ngono, enak peparing sangka sing diajeni proposal niku wau sampai 6 juta, 7 juta. Padahal kertas proposal regane nek alah paling akeh 20.000 nek sak fotokopine. Dan 20.000 dibanding karo 7 juta, 10 juta niku. Gak sebanding. Malah apa? Proposalmu itu jangan kamu reken.
Yang penting apa? Beliau memang ingin memberi. Itu yang kamu reken. Soal proposalnya orang ada regane. Nah, ini ngamal itu sakjane mboten enten apa-apane. Sing marahi napa panjenengan pantes diparingi mergo sampean dadi kawula lah kana bendoro ini kok. Nah, pemahaman kayak gini itu harus kita nikmati. Harus kita nikmati. Nek sampean banding, sing marahi ana 10 juta iki lah mergo proposal iku. Ya, ora ada apa-apane proposalmu dibuat ning tong sampah bar iki. Iya. Mula mboten ampun dibanding pemberian Allah dengan amal itu enggak ada nilainya. Apalagi dari segi posisi, nuwun sewu. Kalau sesuatu dari Allah itu suci. Sementara posisi jenengan itu kotor. Dirambe jalan iki. Sapa sing ngarani bersih. Betul kan ya? Secara fisik, berjauh iki. Mulai wong lemu kula ngaten iki masyaallah. Niki berarti WC ini kan ya gede. Meneng niki kula niki lak WC mlaku ngoten mawon. Gitu ya. Secara fisik ini penuh kotoran, tapi kok oleh Allah dikirimi sesuatu yang sangat suci berupa ilmu, berupa amal, itu semua sudah luar biasa. Jangan kamu bandingkan. Amalmu itu yang muncul dari dirimu itu sebenarnya amal yang sudah tereduksi, sudah terkontaminasi oleh kekotoran diri. Tapi pemberian dari Allah, moro-moro kowe diparingi lara, terus dibuka hatimu, ngerti hikmah macam-macam. Nah, hikmah macam-macam itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang memang pemberian itu memang untuk kamu. Bukan kok pemberian itu karena amalmu, bukan. Paham ya? Jadi dengan pas tirakat, riyadah, kasil, itu GR. Itu lo mana nih ini? Ojo GR. Riyadahmu kirane apa-apa nih. Dini kuwi diparingi dadi apa-apa. Ini orang kok mergo riyadahmu, mergo pancen pangkatmu, pancen pangkat diparingi. Baru, saya pun ngoten enak dadi wong itu mboten beban. Mulane kate jauh di injing enten koran jujur jauh ora dadi presiden gak pasen. Itu ungkapan yang kita ingin sederhana. Tapi mana nih apa? Ini orang melok dia kok dijaluk ya ben toh. Ini ya. Posisi bawah saya ikut punya posisi kepresidenan. Kemarin ya Allah diri dijaluk Gusti Allah. Soal carane njaluk lewat macam-macam itu terserah Gusti Allah atau carane njaluk. Soal cara kuwi ya terserah bose kono. Di sini aku jadi kawula apa enggak jadi kawula? Enggak masalah. Enak pundi jadi kawula dilebokne penjara. Karo jadi kawula dikongkon jadi tukang sapu istana. Jadi zaman dulu. Jadi kawula abdi daleme keraton dilebokne penjara. Karo jadi kawula tapi dikurung dikengken jadi tukang tukang sapune, tukang ngepel, tukang macam-macamnya tapi teng istana. Jadi kalau sampean penak pun di. Sing jenenge kamu lah, yo pada ora penak ngono lho. Lho, pupu terus tapi lo pilih kan lho makane. Nek karo bendoro nek pancen dikongkon ning penjara orite enggak masalah. Kabeh Nabi Yusuf ya. Gitu nggih. Nabi Yusuf ya teng penjara. Tapi justru di saat Nabi Yusuf di penjara itu justru banyak menemukan banyak hikmah. Nabi Yusuf pinaringan ilmu enggal termasuk ilmu bedah impan. Niku nemune teng penjara. Ngoten. Karena apa? Nalika Nabi Yusuf mlebu penjara pun dawuh, "Asyidu ahabbu ilayya." Mlebu penjara ku luwih kesak seneng katimbang kula kena fitnah skandal kali Zulaikha teng istana ngriki. Ini. Jadi pundi untuk kabeh nuduh
Ibunda Zulaikha ada affair dengan Yusuf. Ya walaupun, dan menurut ayat lalu ya, hammat bihi wa hammat biha. Hammat bihi wa hammat biha. Siti Zulaikha naksir Nabi Yusuf tak jadi naksir Zulaikha. Tapi kalau Nabi Yusuf niku putrane Nabi Yakub sampun dipageri burhan, dipageri keyakinan sing kuat. Akhirnya Nabi Yusuf itu hama ya naksir, tapi naksir ingin meninggalkan. Jadi sebagian ulama tafsir ngoten. Ya bener naksir, tapi naksir ingin lari dari situ. Buktinya apa? Buktinya bangsa berbledas fitnah itu dia lebih memilih di penjara sebagai formalitas posisi budak yang kalah di penjara karena dia berani berani nganyak sang juragan putri. Ya apa-apa, dicegah gitu, nggak apa-apa. Tapi ternyata Nabi Yusuf sampai di penjara, dia menemukan banyak hal. Mulanya perlu nanti kalau pulau panjenengan dibuka lah. Pembukaan pengenalan Allah, jadi yang perlu dipahami oleh Allah membuka pengenalan, itu ada kalanya. Pengenalan itu melalui sesuatu yang bastu, yang sebar, enak, lega, nyenengno. Ada kalanya pengenalan Allah itu ngelepasi sing tupet, dicengkerem, gak enak, kosong. Soalnya kedua-duanya itu sama-sama pengenalan Allah. Karena Allah itu juga al-qabid sekaligus al-basid. Allah yang tukang nyengkerem sekaligus yang memberi keluasan. Allah itu ar-Rahman ar-Rahim. Maha pengasih penyayang sekaligus al-Qahhar al-Jabbar. Maha perkasa dan maha memaksa. Jadi sama mengenal kasih sih. Dengan saya berarti meripati pitek sih. Nggak boleh ya. Seperti Nabi Adam. Sebenarnya ketika Nabi Adam di surga, itu pengenalannya adalah pengenalan Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Mun'im. Tapi ketika beliau diusir sampai di bumi sengsara, itu Nabi Adam mengenal asma Allah yang lain. Itu pengenalan Allah kepada Nabi Adam berupa At-Tawwab. Allah yang menerima taubat, Al-Ghafur, Allah yang mau mengampuni, Al-Qahhar yang memaksa Nabi Adam. Walaupun asalnya penghuni surga, dipaksa kok jadi penghuni bumi dan sengsara. Jadi sadar niku, tak jane bedane apa to? Dicolno wong bulan karo digendong tapi gak bebas. Penak pundi? Ya terserah karo sikape sing dicolno karo sing digendong. Nggih. Ya sing digendong berontak mencolot-mencolot ya lara kabeh. Ngoten. Dene sing dicolno dikai kebebasan ora gelem memaksimalkan kebebasan itu ya ora oleh apa-apa. Begitu lho ya. Allah itu maha bijaksana. Mungkin bisa Allah memberikan keluasan di dalam bentuk yang sempit. Allah bisa merubah sesuatu yang sangat sempit tapi ditampilkan dalam bentuk yang luas. Itu jumbar kali keturutan tapi sempit. Soalnya sepele banget. Persoalannya apa? Sepele banget. Napa sih? Berikut karo maratuwa gak cocok. Ini tentak ini jadi sempit kabel ya. Padahal perusahaan diserahne, sembarang diserahne. Ngono semua bojone barang yang dukung, apalagi pas dia jadi manajer staff yang dukung kabeh luas kan. Ning kantor dia jadi raja. Terus mlebu omah dipendeli maratuan dinggo lah sempit banget kan. Itu di dalam keluasan ada sempit. Di dalam yang sangat sempit bisa sangat luas. Ketika hidup di bawah jembatan sangat sempit. Mangan yang sisane wong ngerokok yang tapi dia bebas lepas. Mumahe sak langit, lantainya sak bumi. Lu luas deh. Dia langit jadi atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Dengan omah kok sak langit sak bumi itu jembar banget. Ya, di dalam kesempitan ada keluasan. Di dalam yang luas itu ada sesuatu yang sangat sempit. Mungkin nonton kayak gua tapi wah pas ngaji itu benar-benar jadi kayak iya pas rumah orang tapi nyata ngomong sebenarnya naik kalah
Wisuk kula sakjane sik ngwantuk juga kok. Tani bahaya tindak teng Jombang tumbas apel. Wis kalah bupati iki. Arep gak dituruti iki. Iya dituruti ngantuk gak dituruti anak gitu. Kalah. Oleh karena itu kalau panjenengan belajar ngeten iki. Mergo napa to? Fa'innahu satemene Allah iku mafataha orang buka sapa Allah ha ing pengenalan mau. Laka kedhi sira illa wa huwa kejaba hale utawi Allah iku yuri ngersake sapa Allah ngersake an ya ta'arafa arep ento memperkenalkan diri sapa Allah ilaika maring sira. Jadi Allah buka apa-apa, mbok bentuk sing nyenengno, mbok bentuk sing gak nyenengno. Kuwi ajane ora apa-apa, ora kok terus dosaku iki apa to ya. Kok digawe sengsara karo Gusti Allah, ora soal dosa. Wong kuwi dosa iki ya Gusti Allah iki jare ora gigri kok Gusti Allah luwih jaduk timbang menungso kok. Iya ya. Menungso niku juwatu dijotos ngoten lak mboten lara ta. Nek Gusti Allah luwih jaduk mbok jotos ora apa-apa. Kowe iki mung apa lho iki. Ora kok mergo kowe dosa terus diutuh buka yang dibuka. Gusti Allah itu terus kaya buka ijo niku. Enggak. Jadi ketika kamu dibuat sengsara oleh Allah, kamu jangan seuzon dulu. Pahami betul kesengsaraan itu, bahwa itu pengenalan dari Allah. Memang kamu pantas untuk disengsarakan. Soalnya ke kamu loh. Begitu pula ketika kamu dibuka, memang kamu pantas untuk dibuka, dimasukkan sesuatu yang luas. Wong sing pun belajar kenal Allah, belajar mendekatkan diri kepada Allah, akhirnya antara luas dan sempit itu gak jadi arep-arep, dia berada di atas yang luas dan yang sempit itu. Jadi kanjeng Nabi zaman tinggal, kanjeng Nabi ini loman tapi fakir, aneh banget. Zaman bayang loh, kanjeng Nabi ini loman tapi nuwun sewu lek sare gegere niki ngecap telapak kurma. Napa saged ngoten? Mergo kanjeng Nabi pun mboten ngeraken malih soal sengsara karo gak sengsara. Berarti kanjeng Nabi padha-padha peparing saka Allah. Cara wong dimong ngoten, aku dimong dikongkon dolan kluyuran karo dimong digendong wis padha ae. Digendong ya semakin sempit gak patah iso obah, tapi lak dimong mergo sayang. Dicolo kon dolanan iki dicolo mergo sayang. Kedua-duanya itu kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, belajarnya itu mengilek boten. Boten latihan bener-bener ngrasa dadi kawula, lalu wijah ya. Wajibul qalba, mengarahkan hati itu kepada Allah terus-menerus sulit. Wale niki kudu dilatih. Mulane kita nyadari nalika pengenalan itu datang, sebenarnya Allah tidak apa-apa. Allah memang ingin membuka perkenalan itu untuk kamu. Dan bentuk yang model gini memang pas untuk kamu. Alam ta'lam. Ana ta ora ngerti sapa sira? Ana ta'aruf sak temene sing oleh ngenal. Wa ya ta'aruf iku muriduhu. Iku mauriduhu utawi nggon lumakune pengenalan iku alaika ing atase sira. Apa kamu enggak sadar bahwa memang yang berhak mengenal Allah itu hanya kamu? Betul ya? Ini Allah itu ora usah dikenal Allah ngerti dhewe lho. Sampeyan gak dikenal Allah napa saged? Iya kan ya? Berarti memang Allah datang mengenalkan itu, memang kamu yang boleh mengenal. Wal amal lah, sementara amalmu kuwi, wal amal utaya amal iku anta utawi sira iku mudiha kang ngaturno amal ilahi maring Allah. Pengenalan itu datangnya dari Allah kepada kamu, sementara amal itu munculnya dari kamu kepada
Allah, bandingannya arep banding iki. Aina iku ana ing di pas posisimu. Aina iku ana ing di mau tai barang tuh kang ngaturi sapa sira di ing ngamal ilahi maring Allah. Nima dibanding karo peparing wa kang utawi maiku muridihi utawi nggontu mekane barang iku alaika ing atase sira. Bandingkan antara sesuatu dari kamu untuk Allah dengan dari Allah untuk kamu. Coba ibaratnya ngeten malih. Nalikane kula panjenengan ditimbali presiden umpamane. Ditimbali presiden. Betul-betul kalau presiden bisa jagoan dikenalnya tentang suasana istana, terus ini pun namun dikasih kartu nama. Dikasih kartu nama Abdurrahman Wahid, Presiden RI. Kartu nama ini apa pengenalan dong? Itu kan saya semakin melu kan ya. Betul kaya alah gak ana regane. Nah, sapa numuriko ngewo napa temu napa segala sesuatu sing menurut sampean paling berharga sama natar Gus Dur. Wo kres kok ngene. Kok kres natar Gus Dur. Sampean mulai digawani kartu nama tok. Sampean nganggep kartu namanya mergo kerise niku keliru. Kartu nama dari Gus Dur itu lebih berharga daripada keris sampean sing keris apa-apa suatu lagi. Iya. Nah, terus sama ini kula panjenengan belajar latihan ngeten iki. Belajar mengenal napa sing diparingi Allah, mbuh iku enak mbuh ora enak. Iki kula panjenengan sedaya pikantuk pitulung saking Allah, saged leres-leres ngraosaken napa sing diparingi Allah dados hikmah, dados posisi kehambaan ingkang marakaken manah kula panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap semanten monggo kita tutup panjenengan sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yu'ti ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzu bika min asy-syarri kullihi ya man yutiru khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.